Mas, kalau mau wonten request ngawi taring Madiun mau ya Mas ya. Nggih. Lah nggih. Nggih, Madiun ngawi. Madiun ngawi. Diwonaken kita berdua ya, Ndek ya. Boleh. Iya, yeah, yeah. Monggo. Dipunatenaken. Terminal Madiun ngawi. Taksi saringan Gondo Arum Indonesia. Carinya Indonesia. Nyes tenan. Monggo. Gumilang Entertainment Video Shooting. Salam sukses luar biasa. Hey, Jampa Audio Sound System. Masuk, masuk mas. Ayo goyang mas. Iya, iya. Hey. Iya, iya. Iya, iya. Terminal Madiun ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekke Linda. Dolanku ora bakalan aku ngelalekke. Kangen ade, kangen karo sliramu. Ata asawang asawang, fotomu ning dompetku. Yen aku kangen ade, kangen karo sliramu. Ata alos alos, fotomu ning HPku. Linda, apa kowe ra kerasa? Dolanku ora bakalan aku ngelalekke. Yen jaman semana kowe janji karo aku. Ye dik. Ye. Ingkari janji. Ah, perasaanmu saja sayangku. Ha, kok mas. Ora no. Tunggu lo. Yo, yen aku kangen karo sliramu. Masuk, sawang sawang, fotomu ning HPku. Yen aku kangen ade, kangen karo sliramu. Ata alos alos, fotomu ning HPku. Thank you.
Tiun ngawi nenggen dolanku. Ora bakalan aku ngelalai. Sliramu tak sawang-sawang foto muning HP ku. Lin aku kangen karo sliramu tak alus-alus foto muning HP ku. Madiun ngawi sampun dipunaturaken.